Muga-muga tanggapanmu saya akeh ya, Ndek ya. Amin. Ora dadi penyanyi, dadi penyiar apa-apa, ora dadi penyiar, dadi MC ra apa-apa. Monggo, Ya, Mas. nggih, pundi pentolane, Nduk, Cahayu? Aku diweling khusus iki wek aku kok urusan. Wes. Sing untuk kolore. Napa, Pak? Udah nggih napa nyumanggak ning jenengan. Sarwa sarwi cipta laras mboten saged, Bapak. Iki Pripun? Pak Cip iki mesti Apa? Lah kok iki bagiane enter riko lho, Lah Pak. mboten napa-napa, sekali-kali kan jadi wae kanca-kanca. Nggih. Nggih, niki nderek klungsu-klungsu meludu. Mugi-mugi saged maju prana penggalih. Iki diaturne imbangono katresnanku Pak Cip. Amin. Amin. Jumbuh kalian kahanan Mas Manten karo Mbak Manten ya. Nggih. Panjenenganipun pinanganten kekalih. Iya Mas Brian kali Mbak Ayu. Mugi anggenipun bangun bebrayan. Iya. Saged atut runtut kadya mimilan mintuna. Ya kaya awake dhewe ya Mas ya. Kan awake dhewe wis terbukti ya Mas ya. Aku wis 23 tahun nyatane ya alhamdulillah tidak ada apa-apa. Alhamdulillah kula nggih pun pira ta? 8 apa pira? 8 tahun. Iya. Monggo Mas Gizam daturke Titingane Mas, titingane Mas. Bomene bagi bedhe pamundhut lelakon disumangga niki. Sarengan kalian kanca-kanca saking Krishna Professional Audio. Nggih, ya. Ting-tingane. Saben dina mung ngelamun. Rumah samu Pak Puji ki dara wi kok ketepok iki. Manuk apa? Iya, nah ta. Saben dina mung ngelamun, setiap hari hanya memikirkan dan membayangkan saja. Angen-angen mring wong manis. Kaya biyen jaman sik sinoman ya, Pak. Sing kagungan Krishna guyak. Ketoke dienak-enake. Iki ki asline sing penak sone, Mas. Iya. Ora ana son ra iso muni ya. Arep urip bebarengan hanya berangan-angan untuk bisa hidup bersama selamanya. Ngono. Iki nyapa iki? Bunga susah tilah koni tapi aku kan siji ya kula sik bingung. Urung mesti cah wedok jak susah gelem. Ya kuwi jenenge urip bebrayan niku pancen ngoten niku lho Mas. Mangane Mas Ribut sik pikir-pikir. Apa tega lan pun kakang. Tiang bebrayan niku ngeten Pak Puji. Apabila dimulai dari nol, kabeh mbiyen padha ora duweni, ya toh? Ya sing dimulai dari nol iki mung siji to, Mas. Apa, Mas? Pegawai POM. Mulai Mas ya. Mulai nol Mas ya. Liyane ra ana ya, Mas? Ora ana. Contone ngene. Terus piye? Contone ngene. Aku yakin kaya Denok malah jak mulai hidup Denok ndak gelem kok. Aku yakin apa maneh cacah ngene iki ta. Iya. Yo ngene iki rada anu ketoke kaya grapyak karo jenengan mergo yo enek sesdi kureh kuwi kok ya. Lan jenengan ora duwe campur sari itu ya. Alah ra kenal karo cacah. Ya Lin ya. Rasa-rasen. Ya. Atiku bisa lali.
saben dina mung ngelamun jroning sepi semun kamung tansah kadulu wawayanganmu duh nimas wong ayu linali tan bisa lali saya hangga rutsetati lelewamu wong mandes tansah kumandel ing patune netra apa teka sirani mes citreng janji misake katresnan jati lamun mengkono piye katresnanku piye katresnanmu mongko nimas katresnanku kebasane tan bisa tinuku cunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku saringan kalian Cipto Laras Sampur Sari Indonesia Krishna Professional Audio monggo Mbak Rara Wulu sing rawuh Pak Woto saben dina kuning sepi nalitan bisa lali saya hangga rutsetati lelewamu wong landis tansah kumandel ing patuning netra monggo Mbak Rara piye Pak Cep katresnanmu iki versi anyar memang yo ngene iki. Jadi sesuatu yang baru tuh sepeda, sepeda motor wae. Iki variasi. Iya. Kreasinya kanca-kanca yo ngene iki. Jadi biar lain dan beda dengan yang lainnya. Biar punya ciri khas masing ngono lho. Iki yo mesti sing ning dalem bareng yo mesti bingung. Lha apa? Modele model anyar iki Mas. Kayak Rarai kan model anyar to. Iya. Bocah umur cilik tapi gede kan model anyar. model anyar. Lah awake dhewe iki rada tuwek tapi kan bae cilik. Model lawas. Model lawas. Bapak emruwut. Iya, ayo. Agak Sapa? Sapa? Monggo. mung ya. Mongko nimas katresnanku
rasane tan bisa tinuku sunduk lan prasetyaku kanggo rabanake jiwa lan ragaku Lho, nggih. pun setunggal mawon Buatan nambah mana? Ora lho Pak Rayo, Puji? bocah kok mau siji kok cukupan ya? Nggih niku bersyukur Pak Bersyukur. namanya. Satu Iya. cukup itu bersyukur. Punya anak 2 cukup. Cukup. Punya istri 1 cukup saja. Bersyukur. Suwendek ya. Nggih. Ya, jenis rarai wong